Waginem. Terus alamat kula desa Dukun Jaten, Perajang, Sambita, Parang Magetan. Kula gadah usaha tempe. Riyen saderenge mesin niki dugi. Kula tesih ngiles ndamel kaki. Sakniki pun saged tembas gilingan. Nggih, saged kringane kula. Saged usaha damel yogane sekolah. Nggih, matur suwun nggih Pak. Niki produk saking Bapak YUNUS. Nggih, Madiun. Nggih, matur suwun Pak.